Alhamdulillah bener Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane. Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok jabut genti modar wae. Ajake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara lutruk dingonokne kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal kok tak ajar. Iya. Wah, laedan dipreteli nya. Ayo kuwi kan opo jenenge bes kape. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah lah wis. Nya. Iki tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Ngopo? Kuwi dikerak jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senara. Sono mulih kono. Yogi kowe ya. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah.